Kamburi ya melu bengok. Oh. Oh. Iki pasanganku kabarku aku tuh semandi Piye lah? Kendret. Iya. Kasep ngono lho. Cah. Ket mang lho. Tak koreksi deh ya. Ini cah sang. Iki pasanganku mabarku aku sumandi Enak. Halo. Wujud pisoanane awake dhewe iki campur sari ya nak ya. Nggih. Iki engko ngene, jumbuh minangkani pamundhutipun dulur-dulur.
krana wujud pisuwanane awake dhewe iki campursari dadi engko sing ngersake tetembangan dangdut diaturke. Langgam-langgaman mat-matan diaturke. Mungguhe kadang dulur engko sing ngersake joget tayub ya diaturke ya. Oh, nggih siap. Iki mau aku wis dibisiki karo bapake dari sebelah kiri. Mas iki engko ditayubne ra ya bisa. Bisa Sarah. Bisa, Pak. Bisa. Krana wujude pisuwanane campursari dadi ya dicampur-campur dipek sarine sing apik. Heeh, iki sajake wektune wis sawetara awan no. Nggih. Iki Mbak Regiana dibagi tayub ngono pisan ya nak ya. Boleh, bisa. Krana ya dibagi tayub. Oke, Mbak Re. Oke. Nah, dadi ngene. Sembarang. Ngene niki kula nyun pangapunten Bapak nyuwun bantuanipun. Sinten ingkang kedah dipun aturaken sampur pakurmatan monggo sampuripun menika. Nggih, monggo sinten sing dipun kersakaken tayub